Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sadisu iki bab kang kaping 6. Fil aqabatis sadisatin dalam nerangake aqabah kang kaping 6 yaiku wa hiya ta aqabatus sadisah iku aqabatul qawadih sing diarani aqabatul qawadih. Qawadih iku maknane pira-pira perkara kang ngotori. Perkara-perkara kang hal-hal yang mengotori amal yang harus diatasi supaya amal kita menjadi bersih. Summa alaikan lu wajib ngatasi sira ya akhi dulur ingsun ayyadaka muga-muga bantu ing sira sapa Allah wa iyana lan ing ingsun Imam Ghazali bi husni taufiqihi lan bagus pitulungane Allah. Wajib ngatasi sira ba'da ma ing dalem sause ba'da mastabana ing dalem sause ento pertelo laka kedue sira apa asabilu dalan was taqoma dadi jejeg lahu laka kedue sira apa almasiru nggon liwatan. Wajib ngatasi sira bitamyizi saika kelawan bedaake lakuira wasyanatihi lan ngreksa lakuira amma saing barang yufsidu kang rusak apa mau ing laku wa yudayyi'uhu lan nyak-nyakake apa mau ing laku alaika ngatasi sira. Selanjutnya ya, setelah kamu mengatasi 5 tantangan di depan, maka sekarang sudah terbuka jalan yang lempang untuk kamu tempuh. Nah, sekarang yang harus dilakukan berikutnya adalah menjadikan amalmu itu sesuatu yang istimewa, sesuatu yang jelas merupakan amal yang baik dan harus kamu jaga supaya tidak rusak. Kamu jaga dari hal yang bisa merusak dan menjadikannya sia-sia. Wa inna ma lazima kalane yang pestine wajib ing sira zalika mengkono-mengkono tamyizu sa'i bi qamatil ikhlasi kelawan jumenengake ikhlas wa dzikril minnati lan ngeling-eling peparinge Allah wal istinabi lan ngadoh andidi saking walian ikhlas li amro ini krana alasan loro. Maka wajib kamu menegakkan ikhlas dan mengingat-ingat anugerah pertolongan Allah kepadamu dan menghindari kebalikannya. Kebalikannya itu apa? Kalau ikhlas itu kebalikannya riya, mengingat anugerah pertolongan Allah, kebalikannya adalah ujub. Nah, kamu harus melakukan itu karena 2 alasan. Aduma ta salah sijine amro ini iku 5 krana barang fi'li kang iku tetep ing dalam nglakoni ma minal faidati ta faidah. Wa ya ta faidah iku husnul qabuli baguse penampa minallah taala saing ngarsan Allah taala ibadahmu diterima. Wa fauzu thawabi lan mekoleh ganjaran alaihi ngatasi amal. Salah satu dari 2 alasan itu adalah bahwa kalau kamu melakukan ikhlas maka kamu akan mendapatkan faedah berupa diterimanya amalmu dengan baik oleh Allah dan kamu mendapatkan pahala dari amal itu. Wa illa lamun ora fatakunu mongko ana sira iku mardudan den tolak
dhahibas sawabi tur ilang ganjarane kulan apane sekabehane au ba'don utawa sebagiane. Kalau kamu tidak menegakkan ikhlas, maka kamu akan tertolak, amalmu ditolak dan hilang pahalanya, apakah hilang seluruhnya atau hilang sebagian dari pahalanya itu. Ngono iku alama ing atase dasar barang ruya kang diriwayatake fil hadis masyhur dalam hadis kang masyhur kang terkenal kuncoro an Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku innallaha subhanahu wa ta'ala seduna Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Allah taala ana utawi ingsun Allah iku agnal agniai paling sugih wong-wong kang sugih paling ora butuhe wong-wong kang ora butuh ane syirki sayang sekutu. Aku adalah yang paling tidak butuh kepada sekutu. Dawuh Allah. Man sapane wong amil kang ngamal sapa man amalan ing sawijining ngamal fa asyraka mongko nyekutukake sapa man fi ing dalem ngamal ghairi ing saliyane ingsun fa nasibi mongko te bagian ingsun iku lahu tetep keduwe ghairi. Barang siapa orang beramal dengan satu amal dan kemudian dia menyekutukan di dalam amalnya itu menyekutukanku dengan selain aku, maka bagianku kuberikan kepada yang dia sekutukan itu. Allah artinya apa? Allah tidak mau menerima amal itu. Sana kasihkan kepada yang kamu sekutukan ngono. Fa inni mengko sedune ingsun Allah kula akbaluna nampa sapa ingsun Allah ilama kejaba barang. Kejaba ing barang kana kang ana apa ma iku li tetep kedue ingsun kholison hale resik. Aku tidak menerima amal kecuali yang dipersembahkan kepadaku dengan bersih dari sekutu. Waqilan ten ngendikake innallaha ta'ala sunna Allah taala iku yaqulu ngendika sapa Allah li abdi maring kawulane Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat idal tamasa nalikane nyuwun nalikane nagih sapa kawula sawaba amali ing ganjaran amali kawula. Ya. Dari kiamat nanti ada seorang hamba yang menagih pahalanya. Gusti, aku sudah beramal begini begitu. Aku ini sudah mondok ngaji bertahun-tahun, sudah itu aku mengajar seumur hidupku menjadi kiai, mengajar banyak santri, ceramah pengajian ke sana kemari. Apa pahalaku dari semua amal itu sekarang? Nah, ketika dia menagih begitu, Allah berkata, alam yuwassa ana ta ora den jembarake laka kedue sira fil majalis ing dalem pira-pira apa fil majalis ing dalem pira-pira majlis tempat pertemuan. Artinya bahwa di setiap tempat pertemuan kamu dimuliakan. Bukankah dulu waktu di dunia di tempat-tempat pertemuan kamu selalu dimuliakan? Alam takun al-mir'asa fid dunya. Ana ta ora ana sira iku al-mir'asa, pemimpin, penggede fid dunya dalam dunia. Kepala, ya, kepala. Fitunya dalam dunia. Alam yurakhos ana ta ora den murai apa baiuka padolan sira wa sirauka lan pitukon sira. Alam tukram ana ta ora den mulyakake sira. Hadza ta iki dawuh kaya mengkene wa asbahu lan pira-pira padane haza iku minal khotori setengah saking kekhawatiran wa dororiran kemelaratan ya. Ketika
seorang hamba menagih pahala seperti itu, Allah mengatakan, "Loh, bukankah kamu selama di dunia kamu sudah dimuliakan di tempat-tempat pertemuan? Kamu menjadi pembesar di dunia. Kamu bisa menjual dengan harga mahal dan membeli dengan harga murah, segini murah. Menjual dengan harga mahal, membeli dengan harga murah. Malah kadang-kadang tuku sajane ora butuh tuku tapi ya mergo sungkan terus gelem nuku. Mbiyen angen-angen mbiyen bojoku dodol klambi ning gone tangga-tangga utawa klambi metu omahe tangga ngono ya ana sing do tuku menawa ya ora mergo butuh tapi mergo sungkan lah. Bojone Pak Yahya dodolan ngene nek ora tuku kok sajakane ora sungkan. Padahal jane ora butuh ndek ning ngene iku jenenge dimurahi. Ya Allah. 6. Bukankah kamu sudah dimuliakan ketika di dunia dulu ya? Ini artinya apa lu? Sudah itu pahalanya kan sudah kamu ambil di dunia dulu. Kamu minta lagi pahala di sini lagi itu pahala yang mana lagi? Ya Allah. Sudah kamu ambil di dunia. Kamu kan selama ini ngaji karena kepengen jadi kiai, sudah jadi kiai besar. Pengen jadi kiai karena kamu ingin dimuliakan, kamu sudah dimuliakan. Pengen jadi kiai karena supaya bisa jadi Rois Suriah NU, kamu sudah jadi Rois Suriah. Ya kan? Pengen supaya dimurahi. Ya. Orang-orang kadang-kadang malah tidak ada apa-apa ngasih salaman sama kamu itu kalau tidak ada templeannya sungkan. Ngono-ngono barang itu lah. Itu sudah kamu ambil di dunia semua. Nagih di sini itu nagih apa lagi? Dikurokno masyaallah. La ilaha illallah. Wah, nek dikurokno pangeran sak ora piye terusan. Waduh. Ya ini yang kita khawatirkan. Ini kerugian yang luar biasa di akhirat nanti kalau sampai terjadi. Waliyadzubillah. Kultu ngucap sapa ingsun Imam Ghazali, wa min khatar riya ilan ku setengah saking kekhawatiran riya. Fadihatani utawi keweleh loro, keweleh itu ya, kecelek. Mbok apa basane? Tercelik ya. Loro, wa musibatan lan musibah loro. Dua macam ketercelian ya, dua macam musibah. Keweleh. Amal fadihatan utawi ana penutawi keweleh loro, fa ihda mangko utawi salah sijine fadihah loro iku fadihatu sirri, fadihah kang rahasia. Fadihah alus, rahasia sing ora durung ketok saiki, durung ketok wong, sing ora ketok wong. Wa ya ta fatihatus sir iku Allahumma pemaidu ala ruusil malaikati ing ngatasé pira-pira mustakane para malaikat. Jadi dicela di hadapan para malaikat. Kelihatannya melakukan amal yang bagus tapi kemudian tercelik. Apa tuh bahasa Indonesianya kecelek itu? Karena ternyata amal yang baik itu justru dicela oleh Allah di hadapan para malaikat. Ya, kan dia mengharapkan wah beramal baik itu dia pikir wah, ini bisa dapat pahala besar, padahal malah dicela oleh Allah di hadapan para malaikat. Itu namanya tercelik secara rahasia. Ya. Karena selain malaikat tidak tahu, manusia yang lain tidak tahu. Ya. Wazal kau tahu mengkono fadihah sirri iku 5 ruya krana dalil ruya kang den riwayatake apa ma annal malaikata setuhune malaikat iku tasudu munggah sapa malaikat bi amal abdi kelawan ngamali kawula mubtahijina hale padha bungah bihi kelawan ngamal. Jadi malaikat suatu ketika naik ke langit dengan membawa catatan amal seorang hamba. Dan malaikat-malaikat ini gembira dengan amal ini karena ini amal bagus ini, wah seneng malaikat itu.
Tapi fayaqulu mengko dawuh sapa Allah taala raddu ila sijin. Raddu balekake sira utawa buang sira ing amal ila sijinin maring neraka sijin. Fa innahu mengko sedune kawula iku lam yuridni ora ngarepake sapa kawula ni ingsun Allah bi iklan ngamal. Ketika dilaporkan kepada Gusti Allah malah mengatakan buang sana ke neraka sijin sana. Itu orang itu beramal bukan karena mengharapkan ridhoku. Ya Allah. Fa yaftadihu mongko tercelik apa dalikal amalu ikulah ngamal mengkono-mengkono ngamal wal abdulan kawula indal malaikati ing dalem sandinge para malaikat. Sehingga amal yang kelihatannya baik, hamba yang kelihatannya baik itu para malaikat bahkan sebelumnya mengiranya itu baik dan sudah senang, ternyata kemudian tercelik bahwa ternyata itu dicela oleh Gusti Allah. Wastaniyatu ta fadhihah kang kedua iku fadhihatul alaniyati, fadhihah kang terbuka, kang terang-terangan. Wa ya ta fadhihatul alaniyah iku yaumul qiyamati dalam dina kiamat ala ra'sil khalaiqi ngatasé sirahe para makhluk yaiku menungso-menungso liyane. Ya, ketercelian yang terbuka itu nanti di hari kiamat di hadapan manusia-manusia lain. Ruwiyat dan riwayatake an Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal murai setuhune wong kang riya, wong kang ibadah dan riya iku yunada den undang sapa murai yaumul kiamat ing dalem dina kiamat bi arbaati asma'a kelan papat pira-pira jeneng. Apa iku? Ya kafir, ya fajir, ya kafir he wong sing ingkar, ya fajir he wong sing lacut, ya. Ya ghadir he wong sing ngapusi, ya khosir he wong sing rugi. Dolla sasar apa sakyuka lakuira wa batalan batal apa ajruka ganjaranira. Ya, amalmu sesat dan pahalamu batal. Fala khalaqa mongko ora ana bagian iku mujud laka kedue sira al yauma ing dalem dina iki. Iltamis nagiya sira al ajra ing ganjaran miman saking wong kunta kang ana sapa sira ku tamalu ngamal sira lahu krana man ya muqadiu he penipu. Tidak ada bagian bagimu hari ini. Sana kamu tagih pahala dari orang yang dulu kamu beramal karenanya. Penipu kamu. Bedel-bedel Gusti Allah. Masya Allah. Waliyadzubillah. Waruwiyalan den riwayatake. Innahu sedune kelakuan iku yunadi undang-undang sapa munadin. Wong kang undang-undang yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Yasma'u kang krungu sapa al khalaiqu para makhluk. Nanti di hari kiamat ada yang memanggil-manggil dan semua makhluk mendengarnya. Piye undang-undange aina iku ning endi alladzina ta wong-wong kanu kang ana sapa alladzina ku ya'buduna padha ibadah padha nyembah sapa alladzina annasa ing menungso. Kumu ngadeka sira kabeh kudu ngalapo sira kabeh ujurakum ing ganjaran-ganjaran sira kabeh mimman saing wong amiltum kang ngamal sira kabeh lau krana man. Fa inni monggo sedune ingsun kula akbalu
ora nampa sapa ingsun Allah amalan ing ngamal kholatahu kang nyampuri hu ing amal apa sayun suci-wiji. Ayo, siapa dulu yang beribadah kepada manusia? Siapa yang dulu menyembah manusia? Ayo berdiri sana, ambil pahalamu dari orang-orang yang dulu kamu beribadah karenanya. Aku tidak mau menerima amal yang kecampuran apapun. Gusti Allah hanya mau menerima amal yang bersih tanpa kecampuran riya. Wa amal musibatani anapun utahe musibah loro fa idahu mengko ta salah sijine musibah loro ku fautul jannati kepotan swarga ora iso entuk swarga wa zalika utahe mengkono-mengkono kepotan swarga iku ma barang ruya kang den riwayatake apa ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innal jannata astune swarga iku takallamat guneman sapa swarga wa qalat lan ngucap sapa swarga. Piye ucapane swarga? Ana utawi ingsun swarga iku haramun haram ala kulli bakhilin ing atase sekabehane wong cetil wa murain lan wong kang pamer. Ya. Nabi bersabda bahwa surga itu berbicara dan dia berkata, aku haram, aku ini haram bagi semua orang yang bakhil, bagi orang yang bakhil dan orang yang riya. Wal khabaru ta khabar hadis iki mau iku yahtamilu mengku apa hadis maknayaini ing makna loro. Hadis ini bisa dimaknai dengan dua cara. Ahadu mata salah siji makna loro iku anna hadzal bakhilas dune ikilah wong bakhil iku anna hadzal bakhilas dune ikilah wong bakhil sing disebut di dalam hadis ini iku man wong yap qalu kang bakhil sapa man kang begitu medhit bi ahsani qaulin kelawan paling apike ucapan. Apa to paling apike ucapan iku wa ta ahsanul qaul iku qaulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ucapan yang paling baik dan ringan sekali untuk diucapkan, sangat ringan untuk diucapkan. Lah kok ndak mau mengucapkan? Itu kalau bukan karena saking bakhilnya, karena apa? Wong ndak pakai biaya, ya tidak berat, ringan untuk diucapkan. Kok tidak mau mengucapkan? Ini karena saking bakhilnya. Yang dimaksud bakhil itu ini. Begitu pelit dengan lidahnya, sehingga tidak mau mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa hadzal murai utawi kilah murai di dalam hadis iku man wong yurai kang riya sapa man bi aqbahi riyain kelan paling eleke riya. Murai yang dimaksud di sini adalah orang yang riya dengan riya yang paling jelek. Yaitu apa? Wa wa utawi akbar riya iku al munafiqu munafik. Ya. Wa huwa taiman iku al munafiqu wong munafik. Alladzi yaiku wong yurai kang riya sapa ladzi bi imani lan imane man wa tauhidi lan tauhid man. Dia mengatakan beriman karena pamer kepada orang. Pura-pura beriman itu artinya. Riya dengan imannya itu pura-pura beriman. Kalau orang beriman kan harusnya beriman karena Allah. Nah ini beriman karena selain Allah. Berarti pura-pura beriman, sebetulnya tidak beriman. Pura-pura menauhidkan Allah. Ya, wa fi hadzal qauli lan iku tetep ing dalem ikilah qaul tarjiyatun utawi memberi harapan.
memberi harapan. Jadi sing haram mlebu neraka iku orang yang tidak mau mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang munafik yang ngaku-ngaku beriman padahal tidak. Orang yang ngaku-ngaku beriman padahal sebenarnya tidak. Ini yang haram masuk neraka. Nek bangsa kowe kabeh ngene iki ya senajan ya ana yene ya bolak-balik ya meditem ra karuan ya. Ya pomar pamer. Selawatan kok pamer nganggo speaker barang. Pamer temen. Ngaji pamer di streaming barang. Ini jenenge apa? Senajan pomar pamer tapi ya muga-muga ora termasuk sing diharamno neraka ngono lho maksude iki. Mergo sing dimaksud haram neraka sing bakhil dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dan riya dengan imannya. Ya, jadi tafsir yang ini, makna yang ini makna yang memberi kita harapan. Ya, kita punya harapan lah. Walaupun streaming tapi tetap punya harapan. Senajan campur-campur ya, tapi saya tidak menawa punya harapan. Lah tapi ada cara makna yang lain yang lebih yang gawat ini. Wal makna tsani ta makna kang kedua iku annaman sedune wong lam yantahi kang ora leren sapa man anil bukhli sanging bakhil wariya ilan riya. Ya, dia meneruskan bakhilnya. Meneruskan riyaknya di streaming terus. Walam yura'i lan ora ngreksa sapa man nafsu ing awake dhewe man fa fi mongko iku tetep ing dalem ora leren khotoroni utawi kekuataran loro. Ahadu ma ta salah sijine khotoron niku ayyul hiqahu yen to nemoni hu ing wong apa syukmu zalika kesialane mengkono-mengkono bakhil lan riya fayaqa mongko tumiba sapa wong fil kufri ing dalam kekufuran. Kesialan itu dalam hal ini adalah apa namanya bekas yang menempel. Seperti diterangkan di depan bahwa maksiat itu menimbulkan bekas yang menempel. Ya. Kayak kue tembor bar mbok nggo mangan sambel terong iku ora ana to tipake iku nemplek ning gone tembor. Iku bekas yang menempel kusyukmun. Maksiat itu meninggalkan bekas yang menempel seperti itu di dalam hati. Ya. Nah, begitu juga apalagi bakhil dan riya ini menempel. Kalau tidak dihentikan dan tidak dicuci, itu bisa membawa kepada kekufuran waliyadzubillah. Fatafutuhu mongko ngepotihu ing man apa jannatu jannah swarga. Kalau dia tidak mau berhenti dari bakhilnya, tidak mau berhenti dari riyaknya, maka bekas yang menempel, bekas dari riyak dan bakhil yang menempel di hatinya itu bisa membawanya kepada kekufuran. Dan kalau kufur, ya kemudian tidak bisa mendapatkan surga, ya, roksan lawan babar pisan. Kafir tidak bisa dapat surga sama sekali. Waliyadzubillah, waliyadzutawi. Nyuwun perlindunganku billahi kelawan Gusti Allah. Wal akharu utawi kekhawatiran kang weneh iku salbul imani kejabule iman. Cabutnya iman. Alladzi yastahiqu, ya, kalau orang meneruskan bakhilnya, meneruskan riyaknya,
dia pun menghadapi resiko dicabutnya iman. Nah kalau dicabut iman, apa namanya? Yang namanya dicabut iman iku allazi yaiku perkara yastahiq kang ngehaki sapa wong bi sebab salbul iman annara ing neraka. Kalau dicabut imannya ya dia lalu masuk neraka. Na'udzunun perlindungan kita billahi kelawan Gusti Allah min sukhti saking bendune Allah wasididi ghadabihi lan abote bendune Allah. Masya Allah. Gini ya, Masya Allah. Sebagian orang itu merasa dia begitu mantapnya dengan iman sehingga dia yakin aku itu tidak mungkin lah, aku murtad tidak mungkin, aku sudah yakin sekali. Aku tidak mungkin lah kehilangan iman ini. Sampai seperti itu. Padahal yang namanya akal dan hati itu bisa membolak-balik dengan cara yang tidak terduga sama sekali. Di depan itu sudah diterangkan bagaimana yang namanya aktor itu, dorongan-dorongan di dalam diri itu kita tidak bisa mengendalikan. Makanya sampai diceritakan ada orang seperti Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura ini seorang ahli makrifat yang mukasyafah, sampai setiap melihat langit dia melihat aras. Itu sudah pol-polan, kamu nggak ada apa-apanya. Itu kok bisa dicabut ma'rifatnya sampai akhirnya dia menyatakan bahwa alam ini tidak ada penciptanya. Bal'am bin Ba'ura. Ini karena permainan akal. Aku tahu biar niku nyinaoni filsafat. Di antara yang kupelajari itu ada buku karangannya siapa namanya kalau nggak salah, orang Jerman, Horkheimer kalau nggak salah. Dilema usaha manusia rasional. Dilema usaha manusia rasional, itu judulnya. Yang namanya rasional, masuk akal, itu buat siapa saja itu tergantung bagaimana dia membangun asumsi. Sekarang misalnya kalau kita mengatakan ini kepercayaannya orang-orang bahwa pohon ada danyangnya itu tidak rasional. Loh, siapa bilang? Itu rasional. Ini soal asumsi kok. Bagaimana kamu menjelaskan bahwa setiap orang lewat di bawah pohon besar itu malam-malam kok selalu mengkirik, bulu kuduknya berdiri? Itu ada apa? Kenapa begitu? Nah, orang membuat penjelasan. Ada orang buat penjelasan misalnya karena di pohon besar seperti itu, ini hidup serangga-serangga yang mengeluarkan bunyi ultrasonik yang tidak tertangkap oleh telinga tapi bisa mempengaruhi saraf sehingga menimbulkan sensasi tertentu membuat bulu kuduk berdiri. Rasional toh penjelasannya, masuk akal toh? Tapi orang lain menjelaskan, loh ini karena di setiap pohon besar itu ada danyangnya. Kalau ada orang lewat, itu danyang itu nyebuli gidoknya. Sehingga mengkirik. Masuk akal, masuk akal. Ini soal apa yang kita percaya? Saya listrik, kok bisa begini nih? Ayo apa ya? Orang menjelaskan, karena ada neutron, ada elektron. Nah perpindahan elektron menimbulkan energi listrik. Elektron, dapuran apa jajal? Bekakasnya orang kok. Elektron itu loh, bekakasnya itu tidak ada. Itu cuma istilah yang dibuat untuk menamai suatu gejala.
Tapi bekakase iku ora ono. Elektron itu bukan atom, bukan massa. Ini soal penjelasan, ini rasionalitas itu kamu bisa menciptakan rasionalitasmu sendiri. Mulane ini pada titik itu kamu bisa memahami bahwa iman yang ada padamu itu semata-mata karunia Allah Subhanahu wa taala dengan satu dan lain cara. Semata-mata. Nek ora diparingi ora. Iman niku nek ora diparingi ora ngarah. Ya. Ini yang seharusnya membuat kita senantiasa berlindung kepada Allah dari bahaya-bahaya ini. Allah. Wal musibatu tsaniyatu utawi musibah kang kedua iku dukhulun nari mlebu neraka. Wa dzalika ta mengkono-mengkono mlebu neraka iku lima krono barang rawa kang riwayatake sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ain Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ustune kanjeng Nabi kala ngendika sapa kanjeng Nabi. Awaluman utawi kawitane wong yud'a kang den undang sapa man yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku rajulun wong lanang qad jama'a kang wis ngumpulake sapa man tegese ngapalake Al-Qur'ana ing Qur'an. Wong sing ngapal Qur'an. Orang yang pertama kali dipanggil di hari kiamat nanti adalah seseorang yang hafal Qur'an. Wa rajulun lan wong qad qatala kang teman-teman wis perang sapa rajul fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Dia ikut berperang di jalan Allah. Wa rajulun lan wong kasirul mali kang akeh bandane. Seorang yang kaya raya. Fa yaqulu moko dawuh sapa Allah Taala al-qari maring wong kang hafal Qur'an. Gusti Allah dawuh, "Alam muallimka ana ta ora wis mulang sapa ingsun Allah ing sira ma ing barang anzal tu kan nurunake sapa ingsun Allah ala rasuli ing atase utusan ingsun." Bukankah sudah kuajarkan kepadamu apa yang aku turunkan kepada utusanku, kepada rasulku? Bala ya Rabb, nggih Gusti. Fayaqulu mongko ngedhawuh sapa Allah, "Madza amilta?" Ing apa amilta ngamalake sira fima ing dalem barang alim takan ngerti sira. Saka Quran. Karena dia ini tahu isinya Quran. Apa yang sudah kamu amalkan dari pengetahuanmu tentang Quran itu? Fayaqulu moko matur sapa wong, ya Rabb, do pangeran kula, kum tu jumeneng kula bihi kelawan Quran ana al-laili ing dalem tengah wengi wa atrafan nahari lan ing dalem pinten-pinten pinggire rina. Gusti kula niku saben dalu nggih salat dalu nggih kula terus apalan kula niku kula nggih wacan salat saben rinten nggih subuh nggih magrib salat-salat duha zuhur ngasar sedaya nggih kula nggih wacan salat Quran menika. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah kadzabta goroh sira wa taqululan padha ngendika sapa al malaikatu para malaikat kadzabta kabeh do malaikat wis dokur yo kadzabta bohong lu. Fayaqulu mongko ngendika sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala wal aratta balik ngarepake sira ayu qala yen to den ucapake fulanun qariun si fulan itu orang yang ahli baca Quran itu. Bohong. Kamu itu kan dulu itu begitu itu cuma kepengen disebut-sebut oleh orang banyak. Wah, ini si fulan ini ahli Quran ini. Faqad qila lan
teman-teman usdien ucapake apa dalika mengkon-mengkono fulanun qariun. Dan sudah toh, sudah tersiar toh. Kamu itu ngaji kan supaya orang-orang bilang, ternyata kiai beneran gitu kan. Sudah kan, sekarang kamu dianggap kiai beneran kan? Ya sudah, bar gitu. Wa talan den tekaake bisa bil mali kelawan wong kang anduwe bondo. Wong kang anduweni bondo, fa yaqulu moko dawuh sapa Allah lahu maring sahibul mal. Alam wasi alaika. Ana ta ora njembarake ingsun Allah alaika ing atase sira. Hatta lam adaka sehingga orang ninggal ingsun Allah ing sira tahta jubutuhake sira ila ahadin maring wong suci. Bukankah sudah aku luaskan rezekimu sehingga kamu tidak butuh orang lain karena kamu sudah kecukupan? Fayaqulu moko matur sapa wong sugih, bala ya Rabbi, nggih do Gusti. Fayaqulu moko dawuh sapa Allah, fama amilta mongko ing apa ngamal sira fima ing dalem barang ataitu kakang marengake ingsun ing sira. Fayaqulu moko matur sapa wong, kuntu wonten kula niku asilu nyambung kula ar-rahima ing sedulur wa atau sedaku wa lan sedekah kula. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah, kazabtah goroh sira wa taqul lan padha ngucap sapa al malaikat para malaikat kazabta. Fayaqulu Allah mongko dawuh sapa Allah subhanahu bal aratta bali ngarepake sira ayu qala yen to den ucapake innaka stune sira ku jawadun lumo. Faqat qilalan mongko teman-teman wis den ucapake padahal kamu kono ucapan. Apa yang kamu lakukan dengan harta yang kuberikan kepadamu? Aku menyambung saudara Gusti. Aku bersilaturahmi dan bersedekah dengan hartaku. Bohong lu. Malaikat-malaikat juga serempak bicara bohong kamu. Kamu itu melakukan itu semua kan cuma supaya dipopulerkan sebagai orang yang murah hati, orang yang dermawan toh. Pemenang nyumbang terus ngundang wartawan bareng ngene gue, nah, terkenal. Dan ngono, kula sedekah. Wanu Gusti kula men mboten sekedhik kula sedekah Gusti. Gangsal miliar kula dum-dum makan tiang kathah Gusti. Lah kowe antum rak ben dicoblos to? Rak ya wis dicoblos to kowe? Ya wis. Lah tapi mboten menang iki Gusti. Ayo wis kecambuk. Tapi kan wis dicoblos. Perkara ora menang yo. Rasa-rasa to kono. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wa talan tetekaake belati kelan wong kutila kang terbunuh sapa ladzi fi sabilillah dalam dalane Allah, orang yang berperang kemudian di jalan Allah kemudian terbunuh di dalam perang itu. Fa yaqulullahu maka dawuh sapa Allah, ma fa'alta ing apa fa'alta nglakoni sira. Fa yaqulu maka matur sapa wong, umirtu den perintah kula bil jihadi la amarta perintah panjenengan Gusti bil jihadi kelawan jihad fisabilillah ing dalam dalan panjenengan. Faqataltu nggih nuli lajeng perang kula hatta kutiltu sehingga dipun pateni kula tenggene perang niku. Apa yang mengerjakan ya Allah, aku karena engkau memerintahkan untuk berjihad di jalanmu, maka aku berangkat berperang sehingga aku terbunuh di dalam peperangan. Fa yaqulu mongko
dawuh sapa Allah taala kadzabta. Goroh sira. Wa taqulan ngucap sapa malaikat para malaikat kadzabta. Goroh sira. Wa yaqulan dawuh sapa Allah Gusti Allah bal aratta bal ing ngarepake sira ayu qala yen to den ucapake fulanun jariun wa syaja'un. Utahe fulan iku jariun kendel wa sajaun lan yo kendel. Faqat kira mongko yen diketi wis den ucapake apa dalika mungkon fulanun jariun wa sajaun. Bohong kamu berangkat berperang itu kan supaya dibilang pemberani gitu kan. Dan kamu sudah dipopuler sebagai pemberani kan. Dimakamkan di makam pahlawan. Setiap setahun sekali ada upacara untuk menghormatimu. Sudah toh? Ya sudah. Qala ngendika sapa Abu Hurairah. Ya. Summa darabanu limukul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam biadihi kelawan astane Kanjeng Rasul ala rukbati ngatas dengkul ingsun. Ya. Dicablek Abu Hurairah dicablek karo Kanjeng Nabi dengkule. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Abu Hurairah ulaika utai mengkono-mengkono wong iku awwalu khalqillahi kawitane ciptaane Allah yasuru kang ngelomot kang ngobong bihim kelawan ulaika apa naru jahannama neraka jahannam. Abu Hurairah itulah orang-orang yang paling awal terbakar oleh api neraka jahannam. Waliyadzubillah. Allah wa an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anhuma saking sahabat Abdullah lan sahabat Abbas. Ya, mergo iki ramane lan putrane karo-karo sahabat. Kala ngendika sapa sahabat Sayyidina Abdullah bin Abbas, sami itu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawe innan nar astunin neraka wa ahlahalan penduduke neraka iku yaujuna padha gembor-gembor sapa neraka lan penduduke min ahli riyae sebab ahli riya wong sing tukang riya. Kila den takokake ya Rasulullah do Kanjeng Rasul wa kaifa ta'uju la kados pundi ta'uju gembor-gembor napa annaru neraka kok saged gembor-gembor niku sepundi qala dawuh sapa Kanjeng Nabi min harrin nari sebab panas neraka allati yu'azzabuna kang den azab sapa ahlur riya biha kelawan geni kelawan nar. Sungguhnya ketika ahli ada seorang tukang riya ini dimasukkan ke dalam neraka, maka neraka dan seisinya penduduk neraka itu bergemuruh semua, bergemuruh seperti bersorak-sorak. Sehingga ditanyakan, lah kok bersorak-sorak itu bagaimana? Ya, karena panasnya api. Jawab Rasulullah ya, karena panasnya api jahanam itu. Allah. Wa fi hadhil fadaihi lan iku tetep ing dalem ikilah pira-pira fadhihah, ketercelian, ibrotun tawi tepo tulodo. Lil absari kedue wong kang duweni akal. Wallahu subhanahu wa ta'ala Gusti Allah subhanahu wa ta'ala waliyul hidayati, zat kang nguasani pituduh bi fadlihi kelawan keutamaane Allah. Fa in qulta mongko lamun ngucap sira fa akhbirna mongko mbok inggih jelasake panjenengan ing kita an hakikatil ikhlasi saking hakikatipun ikhlas wa riya lan riya wa hukmihi lan hukumipun ikhlas lan riya wa ta'sirihi lan akibate ya labete ikhlas lan riya fil amali ing dalam ngamal. Pengaruh dampak ya. Dampak
dampakipun ikhlas lan riya fil amali dalam ngamal. Kalau kamu berkatanya, mohon jelaskan apa hakikat ikhlas dan riya itu, bagaimana hukum dari ikhlas dan riya, dan apa dampaknya ikhlas dan riya itu di dalam amal. Fa'alam mongko ngerti sira anal ikhlas sedune ikhlas iku inda ulamaina. Mungguhe para ulama kita iku ikhlasani ana ikhlas loro. Menurut para ulama kita, ikhlas itu ada dua macam. Yang pertama ikhlasul amali, yaitu ikhlasul amal. Ikhlas ngikhlasake oleh ngamal, itu ikhlasul amal, itu mengikhlaskan amalnya, membersihkan amalnya, ikhlasul amal. Aku biyen ning Jogja duwe guru jenenge Profesor Ikhlasul Amal. Wa ikhlasu talabil ajri, sing kedua ikhlas golek ganjaran. Ikhlas talabil ajri, ikhlas golek ganjaran. Ya, ikhlase amal karo ikhlas golek ganjaran. Fa amma ikhlasul amali, mongko ana pun utawi ikhlasul amal, fa huwa mongko ta ikhlasul amal iku iradatu taqarrubi, ngarepake marek ilallah azza wa jalla, maring Allah azza wa jalla, wa ta'zimi amrihi, lan ngegungake perintah Allah, wa ijabati da'watihi, lan nuhoni panggilane Allah. Ikhlasul amal itu beramal karena menginginkan ingin mendekat kepada Allah, karena mengagungkan perintah Allah, karena menjawab panggilan Allah. Wal ba'su ta kang bangkitake ale ngatasi ikhlasul amal iku al i'tiqad keyakinan as-sahihu kang bener. Keyakinan yang benar itu yang membangkitkan ikhlasul amal. Ya, bahwa tidak ada Tuhan yang hak disembah selain Allah. Dan seterusnya, ya. Iktikad sebagaimana kita diajari sebagai iktikad ahli sunnah wal jamaah. Ini yang membangkitkan ikhlasul amal. Wa dhiddu adal ikhlasi utai waliane ikilah ikhlas iku an-nifaku, kemunafikan. Wa huwa utai nifak iku at-taqarrubu marek-marek ilama maring barang dunallah subhanahu kang saliyane Allah subhanahu wa ta'ala. Mendekatkan diri kepada selain Allah itu nifak, munafik. Dengan perbuatan yang seolah-olah perbuatan mendekat kepada Allah, tapi dia bermaksud mendekat kepada selain Allah, itu nifak. Waqala ngendika sapa syekhuna guru ingsun, gurune Imam Ghazali, sapa iku? Sing wingi kok Abu Bakar Al-Warraq. Syekh Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah. An-nifaqu ta nifaq wa yunifaqu al-i'tiqadul fasidu. Keyakinan kang rusak, keyakinan yang rusak. Allazi huwa kang utawi i'tiqad iku lil munafiki, tetep kedhe wong kang munafik billahi azza wa jalla, ing dalem Allah azza wa jalla. Nifak itu adalah i'tiqad yang rusak yang ada pada diri seorang munafik. Jadi ini bukan, ya maka disebut terusnya ya. Walaisalan ora ana apa nifak, huwa ya nifak iku min qabilil iradati, setengah saking wernane iradat, wernane keinginan. Li'elatin krana elat karena kang wis nutur sapa ingsun ha ing elat fi maudhiha ing dalam panggonane elat, yaitu bahwa ini soal i'tiqad. Jadi ini bukan, tidak ada urusannya dengan keinginan. Ya. Ya, kalau ikhlasul amal itu menginginkan untuk dekat kepada Allah. Tapi menurut gurunya Imam Ghazali, kalau nifak itu i'tiqad. Maka kalau seorang yang
mukmin yang mukhlis, dia punya i'tiqad bahwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Seorang munafik, dia punya i'tiqad yang lain. Dia tidak percaya kepada Allah, tidak beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang munafik itu, i'tiqadnya lain, i'tiqadnya rusak memang. Jadi soal i'tiqad ini bukan soal keinginan. Ya, paham ya? Nah, kalau ikhlasul amal keinginan yang dibangkitkan oleh i'tiqad, ikhlasul amal itu keinginan untuk mendekat kepada Allah, dan keinginan ini bangkit karena orang punya i'tiqad yang benar, i'tiqad yang sahih, sehingga bangkit keinginannya untuk mendekat kepada Allah. Itu ikhlasul amal. Ikhlasul amal itu keinginan untuk mendekat kepada Allah. Tapi kalau nifak itu i'tiqadnya, bukan keinginannya. Wa ammal ikhlas, anapun ta ikhlas fi thalabil ajri dalam golek ganjaran, fa huwa mengkuta ikhlas thalabul ajr iku iradatu nafil akhirati ngarepake manfaat akhirat bi amal khairi kelawan nglakoni kebagusan. Wa kan lan ana sapa syekhuna guru ingsun rahimahullah iku yaqulu dawuh sapa syekhuna innahu setune ikhlasu talabil ajr iku iradatun nafil akhirati ngarepake manfaat akhirat bi khairin kelawan ngamal bagus lam yuradda kang ora den tolak apa ngamal bagus roddan kelawan penolakan ya ta'azzaru kang gawe rupek apa penolakan alaihi ing atase kang ora gawe rupek alaihi ing atase wong apa khairuhu kebagusane wong. Bikais turja kelawan sekiranya den arep-arep bi sebab ngamal bagus apa tilkal manfaatu kula manfaat ya. Iki rada rumit ngene definisine iki. Raddan lam yuradda raddan yata'azzaru alaihi. Ngene ning. Lam yuradda kang ora den tolak apa amal bagus raddan kelawan penolakan yata'azzaru kang dadi cacat ngono ae alaihi ngatasi amal apa khairuhu kebagusane amal bikai suturja kelawan sekirane den arep-arep bihi kelawan amal apa tilkal manfaatu mengkono-kono manfaat. Jadi namanya ikhlas thalabul ajri itu menginginkan manfaat akhirat dari satu perbuatan baik yang perbuatan baik ini tidak akan tertolak kebaikannya, karena menginginkan, mengharapkan yang diharapkan adalah manfaat akhirat. Ya. Menginginkan manfaat akhirat dari satu amal yang kebaikan dari amal ini tidak bisa ditolak, tidak bisa tertolak karena yang diharapkan adalah manfaat akhirat. Nah, artinya apa? Mungkin di dalam pandangan duniawi kelihatannya seperti tidak baik, kelihatannya seperti tidak menghasilkan apapun. Atau mungkin kelihatannya menghasilkan sesuatu yang tidak baik amalnya ini. Tidak menghasilkan manfaat apa-apa di dunia. Tapi di akhirat dia akan mendapatkan manfaat. Karena yang diharapkan adalah manfaat akhirat. Ini namanya ikhlas thalabul ajri.
Pamane ana wong wiridan saben bengi maca Waqiah ping 1000 kok ora sugih-sugih. Wiridan Waqiah saben bengi ping 1000 kok ora sugih-sugih. Ndak masalah wong dia memang tidak mengharapkan manfaat dunia kok. Dia mengharapkan manfaat akhirat. Paham? Sehingga kebaikan dari wiridan Waqiah itu tetap ada padanya walaupun ora sugih-sugih, ngono lho. Karena yang diharapkan adalah manfaat akhirat. Oh. Nah. Waqat sarahna lan teman-teman wis nerangake sapa ingsun Imam Ghazali hadi syaraita ing kilah pira-pira syarat. Wa qala ngendika sapa al-hawariyuna para hawari yaiku murid-muride Nabi Isa alaihi salam, hawariyun. Al-hawariyuna li Isa maring Nabi Isa bin Maryam maring Nabi Isa ibni Maryam alaihi salam. Murid-murid Nabi Isa bertanya kepada Nabi Isa, niku napa al-khalisu tawi ingkang bersih minal amali saking pinten-pinten ngamal. Amal yang bersih itu amal yang bagaimana? Kolang dika sapa Nabi Isa, allazi ya'malu yaiku ngamal ya'malu kang ngamal sapa wong. Allazi ngene wae, allazi yaiku ngamal yu'malu kang den lakoni apa ladzi lillahi krana Allah, la yajibu kang ora wajib apa ayyah madahu yento mujihu ing ngamal la yahmadu ing yento mujihu ing wong alaihi ing ngatasé ngamal sapa ahadun wong suci. Amal yang bersih itu adalah amal yang dikerjakan semata-mata karena Allah yang tidak harus mendapat pujian dari selain Allah. Dia tidak menginginkan, tidak mengharapkan, tidak senang kalau ada selain Allah yang memujinya karena amalnya itu. Itu amal yang bersih. Ya. Wa hadza tawiki iku ta'arrudun apa? Pemaparan ini nganggo basa nganu luwih enak ta'arudun ku presentasi ngono presentasi litarkir riyai karena arah ninggal riya. Jadi ini nasihat lah ya, nasihat dorongan anjuran untuk meninggalkan riya. Wa inna ma khossahu lana yang pestine ngususake sapa Nabi Isa hu ing riya bidzikri kelawan nutur li'annahu krana sedune riya iku akwal asbabi paling kuat pira-pira sebab al musyawwisati kang mencemari lil ikhlasi maring ikhlas. Riya itu adalah sebab yang paling kuat yang bisa mencemari ikhlas. Padahal kalau tidak ikhlas ya itu tadi tidak diterima oleh Allah waliyadzubillah. Naam wa qala Junaidu wallahu a'lam.